wengi bengi ngene lho. Iki saiki aku ndelok bantengan Laskar Ken Arok lur. Wis ngerti dhewe kan. Laskar Ken Arok iki pasti ono Mas Alex sing ganteng iki lho, idolane cewek-cewek itu. Lah saiki mulai jogetan dibuka sebagai pembuka bantengan Laskar Ken Arok. Waduh, keren lur, jogetane ini iki lur. Delok ta lur sing wonten iku lur ning pinggire pager bambu iku lur. Wah, pol akeh youtuber-youtuber akeh pol. Lah iki jenenge Laskar Ken Arok iki nek wajak lho. Adem-adem yo tak lakoni nek kongkon delok Laskar Ken Arok ngono lho. Lur lho. Wah, iki delokne lur. Wis. Wah, keren lho. Keren. Delokna lur. Sikile iki lho. Lek wayahe joget lur. Kon. Aduh, enake tenan. Kayak ngene lho, lampune iki lho. Iki kalangane wis enak iki lampu abang, biru, ijo, kuning wis sembarang wis dadi siji. Lho tambah keren kan lho kan. Wah, jogetane kiri kanan oke, maju mundur cantik. Waduh wis enak iki lur. Mangkane ta lur lek wae jogetan ngene iki yo jenenge kene pun yo kepingin joget ta. Lah soalnya musike yo enak garai kene dhewe iki lho. Lek wae ngrungokno bantengan ngene iki wah derakan ta. Mas Alex iki sing ketok sing ganteng kaya ngene yo kabeh wong-wong iki. Golek cedhek-cedhek nang kene Mas Alex iki wis. Tapi ya lur, ojo lali lur ya. Ojo cuma delok tok lur. Kawerane siapno lur. Iki Mas Alex karo kanca-kancane iki. Ya. Ayo. Bantenge butuh mangan ben lemu. Apa meneh bengi-bengi kaya ngene lho. Wadem lho. Lah tapi lek dipangani bantengan karo sarung kandel. Keren kencake iki lur. Sawerane lur, sawer ojo lali. Bantenge butuh lemu, butuh mangan ngono lho. Ojo sampean tok mangan di kono wae wong dodolan iku lho. Sampeyan ngelak banyu adem, banyu panas akeh niku. Pengen mangan sing ya apa modele wae wong dodolan di kono lho. Wah iya lur mangkano lur mosok sampean tok lur sing mangan lur ya bantenge ya kek ana panganan nah ben bantenge tambah lemu-lemu ngono lho lur. Ya lur ojo lah iki lho Mas Alex lho kok lur rekolane Mas Alex lur. Wis salah. Wong kabeh lur gene jencak lur. Wis. Enak tenan. Goyang terus. Goyangane lur, garai mabuk lek kaya ngene iki lur. Mabuk tenan nek delokno goyangan kaya ngene. Mangkana lur, goyang pisan ya. Ayo kanan kiri oke, kanan kiri oke. Wis ganteng tenan banteng iki. Ayo kabeh padha nontone. YouTubere sembarang wis melu joget kaya ngene ya. Ojo meneng tok delok kaya ngene ya, nek gak jogetan rugi sampean. Musike enak kaya ngene, apa meneh bengi ngene. Rombol karo penonton sing akeh. Waduh ya tambah marep ta kalau kaya ngene. Delokan kok SMS kabeh. SMS karo legal kaya ngene. Banteng gawe ganteng kaya ngene iki. Wis
metu lur, mangkane iki. Kan ucul pisan, ucul bengi-bengi ya ucul ngono lur. Ha iki sing ndek ngene kalangan iki wis. Oh, ana sing njauk ngombe iki, ana sing metu. Wis pokoke nang ndi semburat mbok gak ngerti. Ana sing ngelak, ana sing apa gak ngerti iki lur. Wae iki lur. Ha iki karo wong-wong sing ayu diombeni iki ben gak ngelak iki banteng iki. Aku ya pengen ngombe rek iku enak e. Ayo, weh. Banteng rek. Apa iki? Penang ndi iki? Yes, mundur. Maju meneh. Mundur. Lek wayahe kalap ngene muter. Nah, ana sing bayi lho lur, delonan lur. Lucune lur. Bayi ning lawan raksasa lho ta lur. Lucune lur. Ndele lur. Wocol lur. Anteng bayine lur. Pada akeh buane gede-gede sing bayi iku ya wani lho lur. Kene ae cedhek-cedhek banteng gak wani lur iku. Bayi cilik ae dadi banteng kalep pisan wae iki. Iki awas loncat pager iki mang. Metu kalangan. Awas iki, banteng iki. Sik. Encak sik iki. Ayo. Lon alur. Gedrukno nek kene pager lur. Ana meneh lur. Awas lur. Waspada lur. Lek wae kalap ngene kabeh kudu waspada ya. Ucul kabeh iki nang kene njaba kalangan iki. Akeh lur sing metu lur. Iki kuwiras iki. Waduh sikile sampe mencetat ngono iku lur. Ya Allah lur. Apa iki meneh? Gowo iki apa ketangkep apa iki ketangkep. Sing guda apa biasane bocil-bocil ngene iki wae lho. Cuma lek wae bengi ngene biasane ya gak ono bolang lho. Soale apa? Soale suasanane ya peteng lur. Petengan wedine engko kejeduk-jeduk ning ngene. Lah iki. Col bel. Bayine rek, bayi bantenge. Iki sing gede pisan. Wis bayi banteng lawan raksasane banteng lur. Bayi lur. Kayak ngene lho lur. Ginjalane lur, ginjal kayak ngono lur. Muter lur. Muter. Apa gak ngelu kayak ngono lur? Coba dah sampean muter kayak ngono iku. Ngelu tandase. Lah lek buaneng lek kalap ya gak ngelu lur. Tuh kan lho. Anda lur. Ono apa iki meneh? Arepe metu. Ketok mari iki lur. Ha iki ginjal meneh. Pas padha lur. Ha iki tangkep meneh bantenge lur. Apa iki kecol iki lur. Banteng cilik lur. Melu ae nang banteng gede ae. Ojo ngono, sabar rek, sabar. Gawat ngene ngisor. Ya. Hati-hati ya. Bengi-bengi kok yo nggawa wit salak lur. Apa gak kecocok iku ya lur. Duriye lur, coba bayangno sampean nek kon nggawa ngene lur. Iso gak lur? Apa gak awake dhewe dedel duel kaya ngene. Lho nah lur. Wis nggawa
apa wit salak mbok negore ndek endi sak ero aku. Kok moro-moro ono. Monggo oleh iki awan lur, pasti seru lur. Kene ndelok mecane apa? Jabute wit salak lur. Wah kok ngene lho lur. Ayangno wis lur. Nek wayahe kene ngangkat koyo ngene lur ya. Dedel iki gak klambi tok iki. Kulit-kulite dhewe dedel iki lho lur koyo ngene lho. Nah, gak usah cuma ngangkat kene titik ae wit salak ya dedel duel ta lur koyo ngono. Wow, iki lho jenenge apa lek ngarani debus ya, koyo debus ngono lho lek wae ndek anu. Dadi gawe sing apa aneh-aneh tapi awake ora apa-apa gitu loh. Tapi ku ya dilakukan oleh orang-orang yang profesional, aja gawe sembarangan. Moro-moro kepingin gak ngene ya ngawur iku jenenge lur. Nah, pokoke ngene iki pawange ya profesional kabeh, iso nangani kabeh kok ngene iki lho. Delok entar dibungkus koyo ngono kaya pepes. Iya lek pepes kene iku ya enak lho. Lek ngene apa lor kabeh. Tapi heran iki lho ya. Ya ora apa-apa ya awake lur. Awake iku ya aman-aman ae lur. Gitu lho. Mana ya lur ya. Ya kaya ngene iki lho. Seni sing ora kadang ora iso dinalar lur ya. Tapi seni bantengan iki kerene kaya ngene lho. Jadi ono seni pencak silate, ono seni debus lho. Apa iki kok ditutuk-tutuk. Bungkus gawe kaya botok iki lur. Botok apa iki lur? Delok entar lur, dibungkus karo wite salak lur. Waduh. Nah, sing iki liyane ngelak kabeh iki lho. Wis seru-seru tenan lur. Banteng iki memang laskar kenarok iki. Sing bopone Mas Saleh iki ganteng iki lho lur. Wih, gila ginjal-ginjal terus lur. Penonton ku bayangno ya apa sing dipikirno banteng kalap ngono lho lur ya. Kok iso kadang-kadang gak sadar kok ngono. Lah tapi ya lucu-lucu lur. Banteng kalap iku lucu-lucu. Lha ta iki sing joget-joget pokoke kalap terus ono lagune sing dhek seneng joget lho. Tapi kadang-kadang lho lek ono lagune pas kalap, pas lagune gak cocok. Muamuk lho kadang. Apa meneh lek lagune pas mati. Pas kalap ngene ya ngamuk lur bantenge lho. Makane kudu audione kudu dijogo ben ora mati terus lagune enak-enak. Dadi bantenge yo seneng lek wayahe kalap ngene. Ya lho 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 wah ke megal-megal ngene ganteng-ganteng. Lur. Laskar kenarok maju. Iya. Iki lerek koyo ngene cakep lur. Nah iki sing iku durung mari-mari ku sing kebungkus wit salak ya joget lho. Bayangno iku lur. Kak ndas-ndase kabeh ya lho joget ngono ya ora loro lur. Saiki bayangno sampean gak usah wis kok dikrokop wis. Sampean nggawa sak lembare godhong salak sing ono wite ono duriye ngono. Rine ngono. Rine kan salak kan tajem-tajem lho ya. Apa meneh bengi-bengi koyo ngene ora ketok. Oke nek nggo kacamata ya kadang-kadang ya motoe gak ketok kok lho ri koyo ngono. Tapi iki jenenge banteng nek kowe kalap. Kadang apa nek kalap ya pinter-pinter lho. Ya lucu koyo ngono tapi pinter. Lho, delok ta. Iso mundur kok ngono. Iso racak koyo ngono. Lho, sampean delok ta.
barang koncone iku bayi niku ya astaga, bayi kok ya ora ngantuk ngono lho Lur. Dek ya iso kalap lho. Gak wedi sing raksasa-raksasa delon ta lho. Bayi lho iso kalap koyo ngono lho. Iki meneh nggawa apa iku? Nggawa galone ombe lho. Iki barang di tengah-tengah lho. Iki aku nang lapangane wajah lho. Tak telan-telani Lur, walaupun bengi-bengi kaya ngene lho. Delok ndek bantengan wajah iki memang keren lho. Meskipun ada lho. Omahku ya ada saka wajah lho, ya. Tapi yo jenenge lek bantengan wajah iki mesti yo apik. Sing tampil ndek kene yo keren-keren. Apa lek saiki Laskar Ken Aro. Pimpinane karo Bopo iki karo Mas Alex sing idolae wong-wong arek-arek cewek-cewek ayu-ayu. Wes. Woi, iki lho rek wayahe kalap kok jaki mendukur-mendukur ya ora ceblok ya lho. Lah iku sing gawa wit calak iku lho. Delok anak woi kan. Di tengah-tengah ya kanca-kancane ya ora wedi kene. Apa ririne salak ngono iku lho. Wis wayahe ngene lho ya, wis wayahe kalah. Lho ampune sorotane iki apik-apik lho. Dadi ya tambah menarik lho. Wong-wong sing nonton ya arek gak ngantuk. Lah wong delokno suasanane ya enak ya. Bantenge bareng lek kalah enak, lucu. Tapi sampean ndak usah bingung. Sampean wayahe luwe ngelah dek kene keluar ke loro dolan. Sampean kepin opo ta? Ngombe kopi ta? Ngombe teh ta? Jauh sing panas ta, jauh adem ngono kabeh lho ngene lho. Gak usah kuwatir. Sampean cuma gowo duwe ae sing akeh. Ya tebarno iku ngene wong dodolan lur ya. Nek wong dodolan laris ngene lho lur lho. Ngono lho. Ya padha enak ngono lho. Banteng tapi yo ngono ya sawelen yo lho. Aja sampean nyawer tok apa kujoget tok gak nyaweri kalau dolanan lho. Diras kayak gini lho, Laskar Ken Aro. Lah kayak ngene iki lho lur ya. Apa meneh sambil mangan sambil ngombe. Lah iso ngombe nek wae bengi-bengi ngombe sing panas lho. Kopi ngono lho lur. Dadi ku meskipun suasanane bengi lho. Kalap kayak ngene lho. Yo tetep nyaman ta. Ngono lho ta. Lur lho. Tadi sambil ada adem-adem dikek kopi jajan nonton apa camilan ngono lho ya. Waduh ya enak banget lho sambil nonton doprok nih ngono sambil nonton bantengan lho. Tambah seru lur enak wis ngopi panas ono gedang goreng apa ono puhung sambil delok bantengan Laskar Ken Aro ngene lho. Dadi apa suasanane sing adem iku ya dadi ora adem. Jadi awak iki dadi enak lho. Ngono sambil koyo ngono nyantai delok kalapane Laskar Ken Aro lho. Dadi yo enak pol wis. Ya ngene lho lek kene melestarikan budaya Tandenan Malang.
muga-muga kabeh seger waras kabeh lur ya. Ketemu meneh lur ya ning ngene lain suasana, lain daerah karo Gandengan lur ya. Muga-muga dulur kabeh seneng kabeh lur ya. Sampai ketemu lur ya. Salam budaya. Rahayu, rahayu, rahayu.